Halo, tes dicoba. Nuwun, kula nuwun. Ngaturaken salam kawilujengan kagem sedaya pandherek rombongan saking calon putra pinangkaten kakung. Kula aturi sugeng rawuh, sugeng pinarak. Kawistara calon putra pinangkaten kakung sampun sawega ing gati satata ing diri. Pramila dumateng Bapa Kusmen dalah Ibu Istiqomah. Kula aturi hamapak dumateng calon putra pinanganten kakung kanthi maringi unjukan tirta wening saha ageman sang-sangan melati renunsi. Ing salajengipun saksampunipun calon putra pinanganten kakung pinaringan unjukan tirta wening saha ageman sang-sangan melati renunsi nuli kasingeban slindur dening Rama lan Ibu Kusmin tumuli kagendhong kaboyong tumuju wonten ing Wisma Palerman. Lan dumateng sedaya para rawuh kakung Sumawana putri, rombongan saking keluarga ageng Bapa Sumar dalah Ibu Nani ingkang mijil saking laladan Bandung Harjo Donorojo Jepara. Kula aturi sugeng rawuh, sugeng pinarak wonten ing ari kalenggan ingkang sampun kasumanggaaken dening pamangku gati nuli saking keluarga Bapa Kusmen dalah Ibu Istiqomah kanthi lelenggahan ingkang sekeca lan murdikaning penggalih saha sinambi angresepi dedhaharan ingkang sampun sumedya wonten ing ari kalenggan punika. So emangke panjenengan badhe pinaringan palipur saking Vegas Musik ingkang mijil saking laladan Tulaan Donorojo Kabupaten Jepara. Rinengga ing sagung pahormatan keparengna kula sowan ngabiyantara marang ing ngarsa panjenengan sedaya para bapak, para ibu, para kadang sutresna minulya. Saderengipun kathah anggen kula matur dawuh panjenengan sedaya kula dherekaken nyaosaken pamuji syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kula beraken sagung berkah mring panjenengan dalasan kula katitip ing siang menika saged pepanggihan kanthi kebak ing karahargyan kawilujengan lan kabagas warasan nggih saged angkrawuhi pahargyan penganten pawiwahan ingkang sinebat wali matur urus ingkang giya pagelar dening Barayagung Bapa lan Ibu Kusmin ingkang pidalem ing laladan Ujung Watu Donorojo Kabupaten Jepara. Wonten ing kalodhangan siang kebak berkah menika kula makarya sarengan kalian Sanggaryas Asta Kencana ingkang mijil saking laladan Luang Tayu Kabupaten Pati
So dipun dukung dening Edi Pen Foto, Utara Foto, ugi saking Luang Tayu. Ugi dipun dukung dening video syuting saking Dodok Syuting ingkang mijil saking Blingoh Donorojo Jepara. Wonten suka parisuka wonten ing kalodhahan punika ing mangke panjenengan badhe pinaringan palipur saking Vegas Musik ingkang mijil saking laladan Tulakan Donorojo Jepara. Wonten audio sistem saha prabot pesta saking Dahlia Audio ingkang mijil saking laladan Sumberjo Donorojo Jepara. Sedaya ngaturaken sugeng rawuh, sugeng pinarak, sugeng ing rahmate Gusti Allah. Nuwun. Sinambi Hangrantu calon pinanganten kekalih anggenipun santun busana. Panjenengan ing mriki badhe pinaringan palipur saking musik Vegas saking Tulakan Donorojo yang pada hari ini akan menghibur Bapak Ibu semua dalam acara Walimatul Urus Adinda Cindy Ira Astuti dan Ananda Muhammad Yogi Fernando. Semoga nanti setelah dinikahkan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan hari ini didukung oleh sound system Kurnia yang pada kesempatan siang hari ini ikut memeriahkan acara pernikahan Ananda Yogi, Ananda Cindy dan Ananda Yogi. Semoga nanti menjadi keluarga yang sakinah setelah diakikkan ya. Sebagai awal jumpa pertama perdana dari Vegas Musik, Bapak Ibu semua akan dihibur dalam acara pernikahan pada hari ini. Akan kami panggil vokalis-vokalis dari Vegas Musik. Yang pertama ada Mbak Ica Selomita dan Mbak Winda Vanessa bersama Vegas Musik. Monggo dari Vegas Musik untuk bisa memberikan hiburan kepada semua para tamu.